Maca ta'awud fihima ing dalem awal lan sani. Rafi'an hale kang ngangkat yadaihi ing tangan lorone wong ma'a takbiratin sartane takbir. Ma'akuli. Ma'akuli nggih. Iya, ma'akuli takbiratin. Oh nggih. Ma'akuli takbiratin sartane saben-saben takbire. Balik gelem ngelekne bae. Mulai selama sing maca ora gelem kok ngelekne. Pak Ali seru lek Pak. Hidup suasana. Ngono kuwi mau malam yasra Suasana tegang. Durung tumandang sapa wong fi qiraatin ing dalem maca Fatihah. Wala yutadaraku lan ora kena den susuli apa takbir. Apa takbir? Iya. Nggih. Bisaniati ing dalem rakaat kang kaping pindho intarokahu lamun tinggal sapa wong ing takbir fil ula ing dalem takbir rakaat kang awal. Wa fi lailatihima lan maca takbir sapa wong ing dalem wengine lorone ngidaini min ghurubi syamsi awit saking surupe srengenge ila ayyuharrima tumeka yen to takbiratul ihram sapa al imamu imam oleh maca niku wa ma'arafni sautin sartane banterake swara wa aqiba kulli sholatin lan ing dalem sak ngiring-ngiringi saben-saben ngakibae apa ngiring-ngiringi apa Sakwise. Ing dalem sakwise saben-saben salat walau janazatan senajan anane salat iku Ing dalem salat tuting. jenazah min subhin awit saking subuhe min subhi Arafah. Ya Allah, tenan iki mau. Awit saking subuhe dina Arafah ila asri akhiris tasyriqi tumeka maring ngasare akhire pira-pira dina tasyrik. Wa fi asri Dzulhijjah lan ing dalem tanggal 10 Dzulhijjah hina yaro ing dalem nalikane ningali sapa wong saean ing suwiji-wiji min bahimatil anami saking hayawan kurban. Mucuk. Aw yasma'u utawa ngrungu sapa wong sautaha Mlayu nang musola. Suarane bahimatul anam. Berarti dalam musolanya apa? Ben kampung. Wa sholatul kusufaini lan salat Rumah. grahana loro ai kusufi syamsi tegese grahana srengenge wal qamari lan grahana bulan. Wa qalluha utawi luwih gidik-gidik kusuf kusufaini kusuf nggih iku ngatani rong rakaat kasunnati zuhri kaya dene salat sunat zuhur. Wa adna kamaliha utawi luwih andap-andape kasampurnane salat kusuf iku ziyadatu qiyamin nambahi sak ngadeg siji wa qiraatin lan Fatihah siji wa ruku'in lan rukuk siji fi kulli rakaatin ing dalem saben-saben sak rakaate. Wal akmalu ta kang wis sampurna iku ayyaqra ayat maca sapa wong ba'dal Fatihati ing dalem sakwise maca Fatihah fil qiyami ing dalem tingkah ngadeg al awal kang awal al-Baqarah ing surat Al-Baqarah. Al-Qadraha utawa kira-kirane Al-Baqarah. Wa bisani lan ing dalem ngadeg kang kaping pindho iku kami atai ayatin kaya dene 200 ayat pindah saking Al-Baqarah. Wasalisu utawi wasalisu lan ing dalem wa bisa wasalisi lan ing dalem ngadeg kang kaping telu kami atai wa khamsina kaya dene 150 ayat saka Al-Baqarah. Miatai, Pak. Miatai 250 nggih. Lek niki miaten no. Oh miaten sing miatai wau nggih. Oh nggih, asani miatai 200 ayat minha saking Baqarah wasalisi lan ing dalem ngadeg kang kaping telu kami atin wa khamsina kaya dene 150 ayat teko Al-Baqarah. Warabi lan ing dalem kang kaping papat kami atin kaya dene 100 ayat Al-Baqarah. Wa yusabbiha lan yen to maca tasbih di awali ruku'in ing dalam awali rukuk wa sujudin lan sujud kami atin kaya dene 100 minal Baqarati saking ayat saking surat Al-Baqarah. Wa bisani lan ing dalem rukuk lan sujud kang kaping pindho min kullin saking saben-saben suwiji minhuma saking apa? Nggih. Rukuane ruku lan sujud berarti. Kasamanina kaya dene 80 ayat Al-Baqarah iki tetep tasbih ya. Wasali silan ing dalem sujud lan ing dalem kaping telu minumang saking sujud lan ruku kasamanina kaya dene 70 ayat minal Baqarah. Warabi lan ing dalem kaping papate sujud lan rukuk kakomsina kaya dene 50 ayat Al-Baqarah. Bi khutbah ini kelawan khutbah loro ay mahuma tegese sartane khutbah loro ba'dahuma ing dalem sakwise rakaat ini. Ayusanu tegese den sunahake apa khutbatane khutbah loro ba'da fi'li sholatil idaini ing dalem sakwise halaman ora kadung tak enteni. Iya lah, ya Allah. Nah, kuwi modele Kadung musuhan. Karepe ngono ya bener. Untung kopi Tapi aku yo ndek karep Untung bener. kopi aku biasa lah, kopi aku Ahmadiyah dikira. Lah, aku ora ngomongin Muhammadiyah lho. Kopi aku biasa. Tae 2004 isih atuh tae. Aku ora ngomongin Muhammadiyah lho. Muhammad Itu dudu NU ngono tok. Ayo sanu tegese den sunahake apa khutbatane khutbah loro ba'da fi'li sholatil idaini ing dalem sause lakoni salat riyaya loro walau fi ghadin senajan ing dalem mangsa sesuk bima ing dalem perkara yadharu kang pertela apa ma wal kusufa ini utawi salat grahana loro wal kusufa ini lan salat grahana loro maksudnya kesunahane fi'li sholatil idaini wal kusufa ini niku bae wa yaftatihu apa? Ya ngawiti. Ngawiti sapa khatib? Ya. Ngawiti sapa khatib? Ula khutbatail idaini ing ka awale khutbah lorone salat Id lal kusufi dudu salat grahana bitis takbiratin kelawan sanga pira-pira takbiran wasaniyah ta ing lan ing dalem rakaat ing dalem khutbah kang kaping pindho bisa kelawan pitu wila bisa Sakin bisa wilaan. Kelawan pitu wilaan kelawan hale nuli-nuli. Siapa? Istisqa sampai istisqa. Ya. Istisqa diwaca pisan. Ya. Wayang bagilan sayuk ya apa yafsila yang to misah. Sapa khatib bainal khutbatain ing dalam antarané khutbah loro ditakbiri kelawan maca takbir wa yuksiru lan ngakehake sapa khatib minhu saking napa nih? Takbir fi fusulil khutbati ing dalam misah khutbah. Kala dawuhake ing Walahu. Kala dawuhake ing Madhikir sapa Asuki Imam Asuki. Imbigo. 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 Imbigo bayang bagi ayat sila. Ya lek ngomong karo ausul ya ora tak waca ngono. Malah tusanu lan ora den sunake apa hal takbirati. Iki pira-pira takbir lil hadirina kedune pira-pira wong kang hadir. Wa sholatul istisqa lan sholat istisqa indal hajat ing dalem nalikane hajat lil ma'i maring banyu li fakti krana sepine banyu au mulu hatihi utawa asine banyu au qillatihi utawa kidike banyu bi haitsu la yakfi ing dalem sekiranya ora nyukupi apa mak. Wa ya utawi sholatul istisqa iku ka sholatil id kaya dene sholat id lakin yastaghfiru tetapi ne maca istighfar sapa al khatibu khatib badala takbiri halih dadi gantine takbir fil khutbah ing dalem nalikane khutbah wa yastaqbilu lan madhep sapa khatib lil kiblat maring kiblat halatat dunai ing dalem nalikane tingkah donga ba'da sadril khutbah ing dalem sawuse sadrul niku ngawiti khutbah. Asaniyati kang kaping pindho ay nahwi sulusiha tegese sepadane no? Setelone tegese sepadane setelone saniyah. Wa sholatu tarawih ila Allah. Al-Fatihah. Gus, jenengan Gus. Aku cedek Pak Arif gak seru, mosok cedek ngene. Mbah Sarip lho, Mbah Sarip. Mbah Sarip biasanya sumber Mbah Sarip. Bismillahirrahmanirrahim. Ini malah digeret aku. Masale maca kira terus ijare cirono sotone regitorno. Masa aku ya karo ijir-ijiran ngono. Iku lek teko Pak Arif kecedeken. Lah iya mangkane kuwi. Kowe ji, kowe ji. Yo, yo. Ya mriki Pak Arif, Pak Arif, Pak Arif, jejer iki Pak Arif. Diomongi masa cedek terus musuhan ini. Mboten usah iki mau lek ngalih tenan. Maksudnya lek kok kene kan pandangane kan langsung. Pun pirsane mriku mawon jenengan niku. Ben Lek kon ben penak wong. Ya yoting men anu malah. Oh, jam kaji syariat. Mboten ora wong ben seru malah. Cara jotos-jotos Dua kawilan kok. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sholatu tasbihi wa hiya arba'u raka'atin. Kapan pindo goblik we wis. Salat tasbih. Alhamdulillah lho, kayake wis lah. Dereng. Wes. Urung mulaine tasbih ku lho kaya. Rumah aku lho. Tasbih lho langsung. Tawa bener mah ya. Wis. Dereng. Tutup ini. Ya dianggap. Ayo sing diki. Wes awapin wes. Awabin. Awabin wis tasbih. Tasbih tenan to? Nggih tasbih saiki. Awabin dereng. Oh gitu. Kowe nyemak ora, Ding? Lah kula sing Wa minhu surat awabin kuwi ya. Nang ndi kok gitu teng anune teng Masjid. Wa minhu surat awabin iku. Olah udah dikira apa wis. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minhu surat awabin. Iki tasih ngomongke salat sing boten sunah jamaah. Sebagian dari sholat sunnah yang tidak disunahkan untuk jamaah nggih punika sholat awabin. Sholat awabin punika napa nggih? Wahya ismuna rakaatan bainal maghribi wal isya'i. Tegese sing diwastani sholat awabin niku sholat 20 rakaat antarane sholat maghrib kali sholat isya. Warwiyat sitan wa arba'an wa raka'ataini wa huma al-aqal. Kemudian juga ada riwayat mengatakan tidak 20 tapi 6 dan 4, bahkan loro. Dan juga ada yang mengatakan 2. Dan 2 ini adalah yang paling sedikit. Maka gak oleh sitok, sama sitok niku namung wujud. Kosor. Jadi lanjut anu Gus. Asar awabin. Jadi lanjut di dipun pahamaken rumiyin pilih dateng jamaah niku wonten pendapat bahwasannya diberikan pendapat bahwa diberikan bahwasannya Lah iki lah iki. Sanding kula kabeh enek sing rokok kok. Wah, Terus iki cara memahami itu apakah memang awabin itu berada di dua perlakuan, yaitu ketika sholat antara maghrib sampai isya dan waktu di mana waktu duha itu. Lek awabin niku badhe maghrib Pak. Lek ingkang wektu duha niku sebelah niku salat isyraq asmane. Awabin ya enak. Awabin badhe duha. Iya. Ada Budaya. ada dua tuh niki. Iya. Awab duha itu juga awabin. Nah ini Mboten niki sing maksud niki. Cuma memang dikatakan anu ya awabin. Enten. Ada. Terus KIPI berubah enggak wonten? Maksud awabin. Ya salah tuh. Akhirnya ora jungkel walik. Salah. Ya mosok niate jungkir walik ngono lho. Maksud kula ngaten ketika nanti awabin itu ada di dua tempat dalam artian waktu antara Boten lho, nyuwun sewu Pak Arif. Bahasan kita kan sementara kita bahas pakai Fathul Mungin. Dengan jenengan cerita kila, jenengan coba sebutkan. Mungkin ketane dipadosi. Napa? Kila sholat duha iku awabin gitu. Lah bagus jadi langsung. Nggih, tapi niku dibatasi soalnya sing kula niku sing Mungkin masalahnya ketika kita bahas ini jereke lah niki. Lek sing teng mriki kan lek salat awabin itu terkait waktu. Nggih. Kalau salat tahiyatul masjid itu terkait tempat. Padha-padha statusnya lek dilakoni kanggo salat apa wae kenek, sing penting waktune ba'dal maghrib. Lek duka diarani awabin niku dosane sing bengi. Nah, kira-kira. Lek sing bar maghrib niku dosane sing awan. Lah ngarai kan ngoten. Ngarai kok dipisah-pisah awan karo bengi. Awabin kan artinya tobat to asline balik. Maksud guru supados kita lebih luas wawasannya dalam artian tidak hanya membahas satu sisi ini saja, karena memang di umat, di masyarakat itu memang ada informasi yang kaitannya bahwa duha itu juga awabin. Nggih, kersane dibatasi Pak Lukman nggih. Kalian nunggu pundi? Utawa kalian bingung kersane dibatasi. Bingung golek ngen ya. Enten boten awabin ingkang siang. Pundi niki? Wa tata adab bi fawaita wa ghairiha khilafan li syaikhina. Niki napa Jadi hasil. Kemudian sholat awabin itu bisa hasil dengan beberapa sholat yang qadha, sholat-sholat yang qad dan selainnya. Berbeda dengan pendapat dari Syekhina wal aula fi'luha ba'dal firohi min adkari maghrib. Kemudian waktu yang paling utama nggih, waktu yang paling utama untuk sholat awabin menika adalah ketika setelah selesai dzikir sholat maghrib. Nah niki anu nggih. Niki saged dadi referensi bahwa dzikir ba'da sholat niku ya sunah nggih. Lebih didahulukan. Sholat ba'da maghrib iso ora anu apa? Dijalani langsung 6 rakaat diniati dobel ora ya dadi. Lho ba'da maghrib ya ora enak 6 rakaat lho. Nanti maksudipun Pak Haji Sarian tuh ngileres. Dalam artian sholat antara maghrib dan isya itu kan termasuk sholat awabin, meskipun dalam artian itu yang dilakukan rokaatnya seperti ini. Ya, anu, maksudnya sholat awabin itu adalah sholat yang tadi jumlahnya sekian banyak, tapi memungkinkan tidak ketika kita sholat yang lain dengan jumlah yang sama sudah dihitung awabin tanpa usoli sunatul awabin ngoten lho maksudnya. Maksud kula mangke mulai dari awal itu dalam mriku. Jadi tidak langsung diniatkan sholat sunah awabin. Terus Pak Arif los. Sholat tasbih ngono ya. Ngel Pak Arif, ngel. Napa jenenge? Cuman sing menjadi janggal niku ada sholat sunnah kok 6 ngoten Mas. Jadi 2 rakaat iki awake dhewe njupuk akhire awabin 6. Tapi 6 iki include dengan ba'dal maghrib. Jadi rong rakaat yang pertama iki diniati qobliyah maghrib, ba'diyah maghrib dan sepapat awabin. Sepapat murni awabin. Tapi kowe nek mburi wi wa ta'adda bi fawaid wa ghiriha. Nggih. Sampun. Nggih. Nggih. Kodok sekalipun termasuk awabin. Kuwi ora kodok. Mondok salat. Apa wong ba'diyah kok. Ayo enggak pasti sembarang, Pak. Dadi awabin. Mondok salat. Salat sing ta'alluq karo wektu. Nah, ta'alluq karo wektu dadi salat ning jero niku terserah salate napa mawon niku mungkin sudah mendapatkan fadilahnya sholatul awabin. Berarti tidak harus khusus niat awabin ya? Iya betul. Niku lek ngomongnya sing saged indirat ya, lek sing mboten nggih. Misale pertama ba'diyah maghrib, terus kedua qadha subuh. Anu lha nggih iki bifawaid ta. Bifawaid iki berarti nggih mboten niku. Yen qadha subuh bar maghrib lho niku nggih saged. Seperti tahiyatul masjid. Nah, kuwi katut ya wis. Nah, katut pisan ya. Nggih. Kula nambahi kula. Nggih, monggo. Qala Syekhuna Ibnu Ziyad wal Alamah Asyuyuti rahimahullah taala teng I'anah niki. Walazi jazama bihi Syekhuna fi fatawiyah. Anahu la budda fiha minat ta'yin kaduha. Dadese salat awabin niku lek menurut Sayyidina Rajab Al-Hitami kalih Ibnu Ziyad terus Al-Alamah Asyuyuti niku kedah di takyin niate niku kedah sholli sunnatal awabin ngoten. Menurut Tenggene sinten? I'anah ngoten. Menurut sinten? Syekh Ziyad. Ibnu Ziyad teng I'anah niku. Teng ngene Nggih. sarai teng lebete. Berarti Sek niku berarti sholat awabin dan duha berbeda ya. Berbeda. Niku Padahal duha Syekh maksudnya- Ziyad, padahal nggih Syekh Ziyad teng Kulyubin iki malah kalih Imam Romli itu ad-duha itu ya sholatul awabin, sholatul isyraq alal mu'tamad menurut Imam apa Syekhina Romli Niki kalih Syekhina Aziyad. Maksudnya kaduha niku mboten sami kados duha, Malah maksudnya temu. mentakinnya niat. Nah, nggih. Maksud kula gini, itu kan hanya membahas kalau sholat awabin itu harus ditentukan niatnya. Usolli sholatul awabin ngoten to maksudnya. Lah maksud kula bukan seperti itu. Lek teng ngene napa jenenge Kulyubi itu sholat duha itu ya sholat awabin itu menurut Syekh Ziyad. Nah kok teng mriku kok malah jadi Syekh Ziyad awabin sendiri ngoten lho maksud kula. Bagus bahasa Inggris. Kulyubi pinten? Bahasane redaksi. Qauluhu adduha to nggih wa hiya sholatul awabin wa sholatul isyraq alal mu'tamad inda Syekhina Ar-Ramli wa Syekhina Ziyad. Tamat nih. Nah nggih indal mu'tamad apa alal mu'tamad inda Syekhina Ramli wa Syekhina Az-Ziyad. Iki anake ya Gus, sae. Kulyubi, mboten kula bahas tentang Kulyubi. Nggih, kan Ziyad to niku. Nah nggih, Syekh Ziyad, Syekh Ziyad itu Teng mengatakan I'anah Ibnu Ziyad. Ibnu Ziyad, yani anake. Ziyad. Ali mau kan muni Syekh Ziyad. Kok iso bertentangan iki mau ya. Anake wae. Nggih. Ibnu Ziyad. Nggih. Berarti permasalahannya ngeten, Pak. Lek menurut beliau yang dikemukakan Mas Nada niku wau sholat awabin itu bisa indirot, yang penting indirot niku nganu nggih, include. Otomatis. Bisa include itu syaratnya harus diniati. Jadi aku sholat awabin kalau sholat ba'da maghrib niku saged masuk. Tapi menurut yang lain, mayoritas ulama niku gak usah diniati mawon sampun hasil sepertinya tahiyatul masjid dan lain-lain. Niki masalah indirot, mungkin ada bahasa fikih yang masalah indirot. Pun nggih. Wa sholatu tasbih, niku pun enten jawabane paring nggih. Jadi sing ndawuhaken sholat duha niku termasuk awabin dan juga termasuk isyraq. Niku satu Syekh Ziyad, Syekh Romli, sinten malih Gus? Nggih niku. Kalih tok nggih. Mu'tamad inda Syekhina Romli kali Syekh Ziyad. Ah, nggih. Salat duha dilakoni ning Kalau teng budaya kula maca. Mesti lek ngarang. Ada yang mengatakan sholat awabin itu ya sholat duha itu. Iya. Ya kudu disyukuri to ora sare kudu ngruwet. Jadi Heeh ya. Karena ning isor gedang. Nah, ning isor gedang jarene nemu pelet jare. Rubuh-rubuh gedang. Setol timbangane aku turu lho. Kemudian Lanjutkan. termasuk sholat sunnah yang tidak disunahkan jamaah yaitu sholat tasbih. Sholat tasbih sebenarnya tidak sunah jamaah. Wa sholat tasbih wa ya arba'u raka'atin bi taslimatin atau taslimatin. Kemudian sholat berikutnya yang tidak sunah jamaah yaitu sholat tasbih. Sholat tasbih itu 4 rakaat dengan 1 salaman atau 2 salaman, berarti 2 2 bisa 4 langsung. Tidak bos, Mas Rian. Atur jenengan bahwasanya sholat tasbih itu tidak disunahkan dengan berjamaah. Akan tetapi ketika di masyarakat itu sendiri itu melakukannya dengan berjamaah itu seandainya kita menyikapi bagaimana? Dalam artian kita kan tidak harus melakukan wali dari sunnah berarti makruh kata ini kan nggak boleh tau Gus. Kan bukan nggak boleh Pak. Makruh itu boleh dilakukan makruh. Wali sunnah nopo? Nek makruh premane malah dilakoni malah. Nek wali sunnah niku mboten sunnah. Dadi ninggal sunnah niku lek enten nahyu saking Kanjeng Nabi niku makruh, lek mboten niku khilaful aula. Khilaful aula. Nggih. Cuman untuk melakukan ibadah niku ninggal nggih. Lek melakukan ibadah lek mboten enten tuntunan niku jenenge bid'ah. Jadi melakukan ibadah yang tidak ada tuntunannya niku namanya bid'ah. Ya bid'ah niku enten sing macam-macam. Makanya sholat jamaah niku lek kados sholat niku nggih maca napa? Maca pas sholat tarawih niku lho benjing enten. Pas sholat tarawih niku termasuk bid'ah yang qabihah. Saya termasuk sholat jamaah ngenten iki nggih. Termasuk sholat jamaah ngoten niku mestine nggih. Bid'ahnya mestinya nggih bid'ah qabihah mestinya. Lah, tapi lek kula nyikapi kados sing kasusnya Pak Arif niku biarkan. Karena apa? Itu aja adalah hanya cara untuk menolong agar orang itu napa menolong agar orang tersebut mau sholat tasbih. Satu, dua. Niki kan hanya saja ketika tidak ada kesunahan maka jangan dianggap bahwa jamaah kuwi akhirnya jadi sunnah. Ngoten lho. Nah anu kabeh difatwane sunnah. Nah, nggih, maksud kula ngenten. Kesalahannya kan ngoten. Dadi lek mek gur nggih nulungi amrih geleme salat tasbih ora apa-apa. Maksudipun maksud panjenengan begitu dia melakukannya solahnya sah tapi tidak tergolong sunnah. Tidak mendapat kesunahan atas jamaahnya kan. Oh, ngoten. Ngono ngoten tok beres lho jane. Malah Ora kudu dirubah. Nggih, malah Ora kudu dirubah. Malah mungkin niku ya pripun nggih. Maksud kula ngenten, Pak. Min haitsu tasyri'nya, min haitsu tasyri'nya niku bisa berpotensi haram. Makanya cara kula nih, cara kula meskipun saya belum dapat menemukan referensinya, saya berani menghukum itu bid'ah qabihah. Qabihah maksudipun? Qabihah niku bid'ah sing elek. Nah, tapi Banyak kenyataannya di pondok-pondok itu juga banyak yang dilakukan sholat tasbih berjamaah. Berjamaah. Nah, bid'ah qabihah itu saya kira nanti bisa hilang ketika memang ada pengumuman, Pak. Iki jenis sholatnya gak sunnah jamaah. Karena bid'ah qabihah itu munculnya itu karena nanti dianggap sunnah, Pak. Nah, itu yang menjadi positif, Bi. Ketika tidak ada iklam nanti akan menjadi bid'ah qabihah. Saya yakin karena memang dalam bid'ah-bid'ah qabihah itu pokok tidak ada keharaman itu. Nah, bisa terus saya bid'ah kembalikan qabihah. Ketika pada pembahasan di Tanjung Sari kemarin. Ketika ada seseorang yang sholat setelah subuhan, setelah sholat subuh dia sholat qobliyah, terus berpotensi menimbulkan fitnah adanya bak di atas subuh. Padahal sesuai hadis itu memang boleh. Apakah harus ada ihram seperti Ya, itu? mboten, dan itu kan memang boleh, Pak. Loh, iya boleh, Itu tapi ada kan ada hukum, potensi. itu ada hukumnya. Kalau Ada jamaah potensi nih. ini kan hukum kok bid'ah, sama nggak paham bid'ah, Pak. Bid'ah itu sesuatu yang tidak diajarkan, Pak. Kalau ba'diyah qadha qobliyah subuh itu diajarkan. Kalau sholat tasbih secara jamaah itu tidak ada yang mengajarkan. Ngoten lho. Kalau kita ikut I'anah, Pak. Kalau kita ikut mungkin. Jadi jangan disamakan dong, masalahnya berbeda kok disamakan. Ada yang mengajarkan tapi bukan ajaran. Mana Cuma kita pembelajaran. Mana begini ya. Jadi memang Ngoten niku. Lha terus ngeten lho. Maksud kula ngeten, Pak, maksud kula. Bukan saya melarang. Kula teng masjid salah satu kula ngisi niku salate ba'diyah maghrib, ba'diyah isya niku secara jamaah, Pak. Tapi kula nggih mboten nate nderek. Bisa aku wirid panggawe. Mboten nderek, nggih ya ora qobliyah, Pak. Salat dhewe, Pak. Ba'diyah salat dhewe ya. Oh, maksudnya alhamdulillah lah ngono. Iya. Tiba yo ora nderek, tiba yo ora nglakoni. Jadi aku jadi gak pengen ngomong lek ngibadahku tak omong-omong ngene gak pengen. Dikira riya. Kok dikira sombong. Termasuk mboten nderek niku kan ibadah to niku. Padahal iya. Yen kok ngomong niku. Nggih, ngoten nggih dadose mungkin nanti secara spesifik hukumnya bisa dicari, cuman memang imbihoknya gitu. Imbihoknya itu mestinya itu bid'ahnya qabihah. Itu entah ada potensi bahwa itu menjadi masyru'iyah di kalangan orang-orang akhirnya dianggap sebuah kesunahan ataupun ketika memang tidak ada potensi wong kabeh ya wis ngerti hukum yang ngono kuwi terus akhirnya apa tetep bid'ah qabihah. Saya kira tetap bid'ah kan bid'ah qabihah itu apa nggih muaranya tidak ada ajaran yang sesuai dan jadi nulayani sunnah, Pak. Nah, nggih. Jadi sesuatu yang nulayani sunnah niku biasanya imbihoknya Mboten biasane ngeten lho. Ketika sholat itu memang dimasyru'iyatkan secara jamaah itu apakah nanti ketika dilakukan sholat sendiri serta merta langsung dihukumi bid'ah? Kan mboten. Dibalik. Ya dibalik tadi iki. Sedangkan sholat sendiri, sholat Idul Fitri gitu ya. Niku lho tetap bangga mendapatkan kesunahan. Nah dibalik saat niki, ketika sholat itu tidak disunahkan untuk tidak dimaksudkan jamaah terus dilakukan jamaah apa terus apa nggak oleh kan ngoten loh iku sarang anu ngoten. Sang ngomong Kan enek salat sing enggak sunah jamaah, tapi yo ra makruh lek jamaah. Lah, itu. Kan ada. Nggih, kaya salat tarawih. Ngene lho Pak Ipul. Pak Salat Ipul. tarawih. Rawatib. Ah kok bihae kok gak oleh dilakoni yo gak kok ora oleh dilakoni, Oh, Pak. nggih. Sing gak oleh dilakoni lek bid'ah sing dolalah to. Lho, ya kok bihan iki mboten angsal Jare termasuk sapa? hukume. Lah terus maca al-kumut sampai entek ning salat tarawih hukume bid'ah qabihah piye malian? Masa ora oleh dilakoni? Kuwi kok bihan apa panggah anu Qabihah niku. Golekane yo referensine ning ngene. Bener. minimal ya apa sak apik-apike bid'ah apa enggak hasanah, enggak iso sak apik-apike bid'ah terus qabihah. Lha mangkane kuwi, aja mbok lakoni lek qabihah. Rindu. Masih enten lindu. Mboten. Luwe niku paling. Oh, niki mboten lindu. Iku lotone ilmune. Oh nggih. Pak Amin, jadi Pak Amin. Sik, yen kula sik dereng nganu temu lek terus kita putuskan bid'ah atau bid'ah itu referensinya harus jelas. Kalau belum ada jangan dihukumi. Ya. Ngoten mawon. Ya. Ngoten mawon. Bisa. Karena potensinya besar ini. Niku nanti arahnya ketika itu bid'ah dolalah nggih, maksudnya bid'ah qabihah. Niku ketika sholat yang tidak jelas terus diakui bahwasanya itu adalah sunahan, Bahasa contohnya mungkin sholat di bid'ah nisu qabihah itu haram seperti nisu sapa? Niku kasus Saban niku. sujud syukur tanpa sebab. Ah, nggih. Niko, Nggih. nggih to, teng bahasa mungin lho. Niku lek menurut mungin niku kan haram. Bid'ah qabihahnya itu Lah, nggih. hukumnya haram di situ. Termasuk sholat nisfu Sa'ban itu kan nggak ada Nggih. tuntunan, niku bisa Nah. qabihah. Makanya bahasa bid'ah qabihah itu kok dereng berani. Karena seperti sholat rawatib itu kan ndak sunat nopo, ndak sunat jamaah, tapi mau jamaah ya ora masalah. Nggih. Teng mungkin Iya. sampean lihat. Enten nggih. Pomo sholat rawatib itu dilakukan jamaah dan ada nopo, nggak ada dugaan kuat itu dimasru'iyahkan, nggak masalah. Ayo. Ini mungkin loh, ini bahasa Berarti kan mungkin. persyaratannya adalah ketika sudah sama-sama memahami bahwa itu Iya. memang sesuatu hal, maka juga tidak ada bid'ah qabihah. Mergo apa? Ayo nyemangati ben iso kabeh nglakoni. Kabeh wis ngerti lek hukume kuwi ya ora sunah jamaah. Iya, tapi kula nggih mboten wani Pak lek ngomong niku. Soale munculnya bid'ah qabihah itu bukan dari dzon, Pak, tapi saknung ibadah itu sendiri. Jadi tidak ada kaitannya dengan dzon. Saknunya ibadah itu memang berbeda, ngoten lho. Makanya ketika baca tarawih itu al-hakumut itu bid'ahnya itu lek teng ya saiki kula malah buat di rumah. Lek teng mungkin iku bahasane nggo rumah duha atau qabihah sing ngerti. Lek teng nyun sewu, lek teng Bugiyah malah enek keterangan salat-salat sing kados napa? Wah niku to alha diurutne sampe teko mburi niku lho tarawih. Iya. Diselingi kalih kulhu niku lho. Kan kudune kan tawalian to, Pak. Niku kan alasannya kenapa kok dikatakan bid'ah yang ghairu mamdu. Napa mahmudah nggih katakanlah ngoten. Niku soalnya nggih bertentangan dengan sunnah, Pak. Sing sunnah niku urut. Ngoten. Makanya kula sedikit mengimbingkan niki seharusnya nggih qabihah melihat niku ngoten lho. Sesuatu yang tidak disunahkan kemudian sesuatu ibadah yang bertentangan dengan kesunahan niku hukumnya menjadi kalau ke Pak Arif lek ngomongnya makruh niku lho, Pak. Makruh itu kan hukum fikih lho. Hukum fikih mboten enten bid'ah qabihah mboten enten, Pak. Itu bukan hukum ngoten lho. Lek ngomongnya hukum ya makruh. Oke saya katakan makruh. Kalau mentok khilaful aula, tapi lek jawas kula gak wani, Pak. Ora enak, Pak, hukum. Ngomongin jawas yang muqabil sunnah, perkara yang bertentangan dengan sunnah itu tidak ada yang mengatakan jawas. Adanya makruh paling enteng khilaful aula. Terus nyel ngomong itu boleh.